Wijining pangadiku berincing kang kanthi terwojo. Menengko atur pambagi saking ingkang kepareng menengku kadirincing panjenenganipun Bapak Jemiri. Ingkang wonten ing kalenggan niku kepareng kapiji dirincing panjenenganipun Bapak Padino menengko sesepuh wonten ing RT 38. Pramila sae menika sangat ngaturaken agung panggung ingkang tanpa pepindhah. Dumateng sanggi pertama kang anggung hames budi sinenggal kerangi. Saderipun tumapaking minangka adicara ingkang rupika minangka pangandiku saking kadang pisan sutresna menuju saking panjenenganipun Bapak Pati. Pramila sae menika wekdal minangka kagem mirungken. Dumateng sanggi pertama keparing kaaturan lenggah kang kanthi martikaning wardiyo. Wekdal ing sakmangke saking kadang taruna kepareng lumarep sowan wonten ngarit sahandika sanggi pertama. Ingkang kepareng harsa kasugatan pramila sing menika kepareng kasundan ingkang kanthi martikaning wardiyo. Menunggu kagem hanjrantos menggah laksitaning adicara pahargyan ing candhanipun Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Al-ayat. Dumateng pangarsanipun sesepuh dadah pinisepuh ingkang saduhu kawula tegesi. Dumateng pangarsanipun para alim, para ulama, linangkung al-muharram Bapak Kiai Usuluddin ingkang sesarengan kita takzimi dalah kita dereki. Dumateng pangarsanipun Sangsang Agung Padukuhan Bareng Bapak Dukuh Padukuhan Bareng ingkang kita hormati, boten kesupen Bapak Dukuh Padukuhan Kegunung ingkang kita hormati. Dumateng sagung para tamu para lenggah ingkang boten saged kawula piji kawula sebat asma saha kalenggahan panjenengan sedaya ingkang kula hormati, boten kesupen kadang petang sutresna Bapak Jemirin dan Ibu Estu ingkang kula hormati, pisang pinangaten kekalih ingkang bagya mulya. Puji syukur pangalembanda sumangga tansah kita kunjungaken dumateng asma tolong Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing mriki kalenggahan ejang siang punika kita tansah kaparingan nikmat sehingga kita saged nindaki menapa ingkang dados undangan saking keluarga Bapak Jemiring wonten ing ejang punika kanthi kawontenan sehat wal afiat. Sholawat miwah salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita sesarengan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kita sedaya kanthi sholawat tansah pikatuk syafaat wonten ing donya dumugi wonten ing akhirat samangke. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu saking para lenggah ingkang kula hormati, kepareng kawula matur nuhuni menapa ingkang dados atur saking lek kula menika Pak Padi wonten ing enjang punika. Ingkang sepisan matur katur dumateng Bapak Niti utawi Bapak Jemirin
ngaturaken silaturahmi kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun ngaturaken salam taklim dalah sungkem pangatos kita kunjuk dumateng Bapak Niti minggahipun sesepuh dalah bisnis sepuh wonten ing papan punika. Ingkang salajengipun kita aturaken bilih Bapak Niti sampun nindakaken menapa ingkang dados panyuwunanipun Bapak Pati meninjih malah kramekaken utawi ngijab kabulaken putra putrinipun wonten ing Jumat Kliwon Surya gangsal 12 Desember 2023 kala wingi. Ingkang menika Bapak Pati ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Jelirin. Bapak Pati boten saged baos piwales mugi menapa ingkang sampun katindakaken kadatot mau dumateng Bapak Jelirin minangka amal kesaenan. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sagung para rawuh ingkang kula hormati, ingkang salajengipun mbok pilih samangke pawuhan wonten ing injang menika kagem sekap Bapak Pati belas hubungan badhe nyuwun pamit medal pasilan saking papan punika ingkang menika nyuwun panyengkuyung donganipun mugi lampah kita samangke dumugi griya tansah pinayungan ing karahayu. Sagung pranapno ingkang kula hormati, sawetawis mekaten atur saking Bapak Pati lumantar dumateng pribadi kawula. Tentu kemawon anggen kula matur kathah kekirangan, kathah kalepatan kalau pribadi nyuwun agunging sih samudra palaksami. Cekap saking kula wa afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijring pangatiku redijih kanthi papas tipus kalasan tetes redijih saya badananipun upun aku sulistyo bidungku sesepuh wonten pangkontium penganten kakung redijih saking kadang pisan supersto saking badananipun Putu Pati dalasan Ibu Sugih pramila sang menika sang aturaken agunging panulungan tanpa ketidak. Dumateng sang Hyang Purwotandha kang anggung hamas putih sinunggung ngakrami kemapaing minangka adicara ingkang perut kawan denenjih pangantiku minangka panampi denenjih sang panjenenganipun putra Jelirin dalasan sak kudungso. Pramila sang menika dumateng ingkang keparing kapiji denenjih panjenenganipun putra Wahyudi minangka panggarsaning wonten ing padukuhan Pring Sendang Sari. Pramila wekdal miwah sasunawara sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng pangarsanipun para pepunden sesepuh bini sepuh ingkang tansah anggung hamestuti dumateng pepoyan ing kautaman ingkang tansah kawula bektosi linangkung dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Usuluddin ingkang tansah kawula dereki kawula bektosi dumateng para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang minangka dados pandam-pandaming kawula tasih ingkang tugu sinudarsana linangkung dumateng panjenenganipun Bapak Dukuh-dukuh saha Bapak Dukuh Gunung ingkang tansah kawula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Pati sekalian Ibu Sugiem dalah keluarga ageng ingkang tansah kawula hormati dumateng sagunging para rawuh pamundangan kakung putri nyuwun sewu ingkang boten saged kula sebat asma saha kawibawan panjenengan ingkang dulu kawula hormati saha kagem temanten saripit ingkang suka ing bagya. Nyuwun pangapunten kawula marak marsa ngadhep wonten ngarsa panjenengan sami
Jika kula menika dawuh saking panjenenganipun Bapak Semirin nggih awit saking bombonging penggalih panjenenganipun Bapak Semirin boten kuwawi matur piyambak pramila nyarya dumateng kawula. Kinangkung rumiyin kula ambali malih semoga kita sareng-sareng tansah munjukaken puji dalah syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun kepareng paring kanugrahan kanikmatan kawilujengan hidayah inayahipun dumateng kita sedaya sehingga kita saged sareng-sareng mahargya wonten ing siang menika. Shalawat salam mugi tansah kadhedhaken kacurahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jumlah datang keluarganipun, sahabat-sahabatipun, sahabat-sahabatipun, saha mugi-mugi panjenengan sedaya dalah kawula tansah pikantuk syafaatipun wonten dunya dugi akhirat insyaallah. Amin. Saking para rawuh kakung sumawon putri ingkang dadi hormatan, kawula ing mriki minangka sule sastra saking panjenenganipun Bapak Semirin saestu badhe nampi saha nanggapi menggah aturipun saking panjenenganipun Bapak Pati ingkang sampun katuraken panjenenganipun Bapak Agus Sulistiono minangka Bapak Dhuwur Ibu. Ingkang kasepisan saestu saking Bapak Pati ngaturaken silaturahmi wonten ing enjang punika saestu Bapak Semirin ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pemiran awet silaturahminipun saking Bapak Pati dalah keluarga ageng wonten ing siang punika. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kaberkahan saking ngarsanipun Gusti Allah. Ingkang salajengipun ugi ngaturaken salam taklim saestu menika saking Bapak Semirin ugi dawah sami-sami ngaturaken salam taklim betul tunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Patidah sesepuh bini sepuh dalah keluarga ageng saking keluarga Bapak Pati. Jauh kanthi atur kula tampi kanthi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun rawuhipun Bapak Pati dasda keluarga wonten ing siang punika ngasta angsal-angsal ingkang mawerni-werni menika saestu saking Bapak Semirin ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pindhan. Namung derek memuji wonten ngarsanipun Gusti Allah, mugi-mugi sedaya peparingipun tansah pikantuk piwales saking ngarsanipun Gusti Allah ingkang langkung kathah. Saestu boten kita kerta aji, nanging menika saestu saged ngraketaken anggenipun sami bepisanan. Sepindah malih dipun aturaken agenging matur nuwun. Ingkang salajengipun kula pun aturaken Bapak Pati lumantar Bapak Dukung Lubuk nika sak sampunipun adicara bahagian wonten ing siang punika sampun paripurna badhe ngersakaken nyuwun pamit pramila saking punika panjenenganipun Bapak Semirin sakmangke nderekaken sugeng kondur mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nanging panjenenganipun mugi keparenga panjenengan sami kasuwun lelenggahan sinambi sakmangke resepi pasugatan dumugi paripurnaning adicara ing sakmangke. Bilih namung keten atur kawula minangka sulihatur saking panjenenganipun Bapak Semirin nampi menapa ingkang dados aturipun Bapak Pati bilih tesih kathah bab ingkang kalangkit saestu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kula kendharaken matur. Dumateng sanggih proklamasi ingkang agung hadas dadi sinunggung ngakrami. Mekaten minangka pangandiku injih sang panjenenganipun Bapak Wahyudi. Injih minangka pangarsaning wonten ing padukuhan paring sedang sari. Ingkang sampun keparengan nampi menggah pangandiku saking kadang pisan Sukasdo injih sang panjenenganipun Bapak Pati balasan Ibu Sugi. Ingkang sampun kepareng minangka panjenenganipun minangka pangandiku menika wau injih sang panjenenganipun Bapak Agus Sulistiono.
pramila saking menika sang ngaturaken agung tanduhun ingkang tanpa pepindhan. Dumateng sang Hyang Pratamu ingkang anggung hames putih sinungga ngakrami menika saking kadang taruna kepareng inggriku sepatus buyung medengko angsal-angsal Indonesia saking kadang pisan sutres Indonesia sang panjenengan pun bupati kepareng inggriku pabila bering penggerak sasampunipun inggriku Indonesia pangandika medengko saking kadang pisan sutres Indonesia sang panjenengan pun bupati dalasan sak kedungsu pranyoto wonten ing kaliyan niku kepareng kalajengaken medongko tumapaking medongko ing sak mangke Indonesia adicara ingkang candhalipun medongko Sabtu Domo Indonesia ing sak mangke medongko kagem tausiah langkung-langkung dumateng sigat mojo pengantin sarimbit miwah dumateng sang Hyang Pratamu ingkang anggung hames putih sinungga ngakrami kepareng wonten ing kalenggan menika menungko kepareng Indonesia harsa paring pamuji miwah pangastun koro dumateng sedherek mojo pengantin sarimbit boleh ing sak mangke nginipun kepareng hanglep putih wonten ing madyaning bebarayan agung mugi tansah mangke rahayu bagyo mulya ngantos ing salajengipun menungko Indonesia adicara Sabtu Domo pramila sang menika kepareng dumateng panjenenganipun Al Mukarram Indonesia Betul Sulutin saking paring sedeng sari pramila sang menika wekdal miwah sasulana waro sununggu katuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina binikmatil iman binikmatil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala fil Qur'anil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Rabbi sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Pangsanipun dumateng para alim, para kiai, para sepuh, sepuh tansah kinabekten pangsanipun sedaya tamu undangan boten kesupen saking Baraya Kadang Pisan Sutrisno, saking penduduk Bareng RT 308 Miringetan, tansah kinurmatan sedaya langkung-langkung keluarga saking Bait Bapak Jemirin ingkang amangka gadi ingkang Allah mulyakaken. Langkung rumiyin monggo kita tansah mujuki syukur dhateng asanipun Allah. Dene Gusti Allah ngeparengaken wekdal menika manunggil wonten dalemipun Bapak Jemirin saperlu nderek monggo anggenipun Bapak Jemirin mentas pitulus nggih misuda ingkang putra putri pun sesilih Mbak Solihah kalian Mas Parduman. Alhamdulillah sedaya sampun lancar sae tembih ing
sambikala hingga dimugi menika kula pun dijublek rikala wingi tenggen kula supados nggih napa nggih setitik nggo gawe ngenepi adicara waluyan cara tembungipun kagem samangke putra kekalih ngenipun bayar lebet bebrayan kagem salajengipun para mila sanuwun sewu bapak-bapak mbok pilih ngendhek sawetawis kamardikan jenengan di kabeh ngenepi acara jane ketulak abali dadak waluyan barang nak marai suwe biasane kan lak do ngarit tetek bengek wis iki kabeh janjane ya kabeh iki gek butuhe jenengan ya sesuk ngono ya iso ya kabeh di sabari nggih to Pak Bu langkung-langkung kita mantan lawas-lawas warung naik mantan anyar wong naik pitutur nang kono doe bareng aku wegah ra di rumah kowe ya nganggo pengajian umum wae paham nggih mula dewe Quran wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja tondo-tondo kuasane Gusti Allah wis ndadekke antarane sira min anfusikum dari golonganmu yaitu manusia azwaja pasangan judu kangge ngopo litas kuno ilaiha mergo duwe bojo wong urip iso tentrem atine dong mboten nak wis duwe bojo ki menurut ketikane Gusti Allah tentrem atine kabeh wis terlampiaskan dengan cara yang Allah sah menurut agama mula agama ngatur miderek aturanipun Quran kalian hadis mula wong nikah kuwi nak dikandani ibadah dadi yo ibadah. Di bojo siji ibadah, di bojo loro tambah ibadah mboten. Mboten. Mergo awake dhewe to masalah iki urung mampu wong lanang di bojo loro. Geger padahal syariat oleh. Fankihu matobalakum minan nisa'i masna wa thulatsa waruba nak siji cukup mongko nikahno loro telu apa papat nggih mboten nggih mula iso ndhermake apa nak iso ndhermake kebaikan apa sing ditandur nang donya kanggo sesuk akhirat tembung ketutun tembang pangkur wong ki bakal ungkur-ungkuran nak wis umur tuwa 50 munggah kaya kula turu awor bojo sak kamar iki sumuk genah sumuk kok mak apa turu nglek anu ngarepan mergo wis niku wae ragane iki wis kikrik wis ora gek kaya mula wis ana tanda-tanda rambuté ya wis do putih untune ya wis mamah kacang ya wis rekoso dadi umur-umur semono iki 50 munggah swidak ini gaya omong diterapke ra ono apa-apa. Bener mboten, Pak? Aku sinau. Nggih. Mengko ketunggu tembang napa? Tembang megat terus. Tek umure megat terus. Pupute donya. Yuk pucung diamuni wis dipotong mendang Pak Kaum. Terakhir mula Pak Kaum kan ora bakal diwedeni pocong sing gawe aku mikir kok pocong wah kaum ora sida kula mendhet ayat niku monggo sing baku awake ditakdirke nang donya kuwi napa syukur duwe bojo duwe anak syukur monggo kita tingkataken ro syukur Gusti Allah meng nak awake dhewe menak Gusti syukure menika matur rasa matur nuwun liqaumi yatafakkarun kanggo kaum sing gelem mikirke nek jenengan didik ora mikir kuwi nak cara berpikir kiai ora mung didikte donya duit terus didik wong nek dididik duit yo dadi lali awal bukan
sing gawe urip sapa, sing gawe mambekan sapa, sing gawe judu sapa. Padahal Gusti Allah ndawuhaken subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Surat Yasin do hafal kagenang jero. Subhanalladzi maksudnya Gusti Allah yang telah menjadikan dunia itu berjojo-jojo. Di antara apa yang ditumbuhkan bumi, di antara kamu sekalian. Wa min anfusim wa mimma la ya'lamun, dari apa yang kamu tidak mengetahui, semua akan berjodoh-jodoh dalam kehidupan. Jajal nak wong urip dunya ora datur agama rusak. Sing wong ayu dhewe ajur. Fasolihatu qanitatun hafidatul lil ghaibi bima hafidallah. Wanita yang solihah adalah wanita yang yaitu taat dengan suaminya. Dia dapat menjaga kehormatannya ketika suami tidak di rumah. Dong badan. Ono Pak usul sing sok dinengno wae karepku. Nek sing nom ye sah digatekno. Wis pikir wet tak tutup wae kanane usawan. Wis ketumpung ngrungokke wong klutak-klutik. Kang pungkasan didongake wae putra kekalih nggih mlebu bayar enggal. Mugi-mugi tansah lestari wilujeng barokah gesangipun asal bimbinganipun Allah, rindanipun Allah, mangke saged dipun gambalaken urusan donya, urusan akhirat. Mekaten para madya usana kirang mugi nyuwun pangapunten dhaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijiring pangandika ingkang kanthi kepadet Jati Nudin cenderung kosak tutumo. Saya panjenenganipun Al-Mukarram Bodo Usuluddin saking Karing Sendang Sari. Mugi anggenipun paring tausiah dhumateng Sri Atmaja penganten sayembet langkung-langkung dhumateng panjenenganipun Sang Hyang Para Tamu ingkangipun mugi-mugi ing sak mangke Saraya ageng langkung-langkung dhumateng Sri Atmaja saking penganten sayembet mugi-mugi kepareng hanggep bekti wonten ing madyaning budaya agung mugi tansah dados muga ingkang sakinah mawaddah Allahumma